Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Putri Menesya Fathani nomor absen 17. Kula kelas 11 DKV setunggal utawi Desain Komunikasi Visual setunggal ing SMK Negeri Setunggal Wonosobo. Kula manggon ing Jarak Sari, RT Songo, RW setunggal, Kecamatan Wonosobo, Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah. Kula mendhet jurusan DKV gadahi keluwihan lan kapringgelan. Sakniki kula ajeng nyebutaken kapringgelan lan kaluwihan kula ing bidang iki. Kaluwihan kula ing bidang iki yaiku kula saged nyocokaken warna sing serasi kanggo desain sing sampun tak damel. Lan kula saged ngowahi gradasi warna sing cocok lan sesuai kanggo desain sing sampun tak damel juga. Kapringgelan kula kirang telaten lan kirang saged ngegambar ing buku gambar. Nanging kula saged ngegambar ing digital. Cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.